Iseh bakok. Obat apa? Neoremasil. Neoremasil obatnya. Lain-lain ya. Ibu. Magang Prabu Ibu. Nyawang apa? Nyawang ki kendelku. Betul. Ora wani. Ora wani. Ora wani. Wong mlete blongo. Awake gede. Sikile bengkong. Yo. Kok lanang klik ngene. Hei, sikile nek epilepsi. Apa iku?
Mana ini? Oh, jeruk nembak kecot. Di mana ini? Mana ini? Kudunya di mana nih? Mana ini? Linggir. Mana nenek aku? Oh ya, loro. Aduh nganti lenona. Aduh wis. Otopsi. Apa itu? Blek. Untuk diotopsi. Imunisasi. Evaluasi. Menyusui. Nih, gas kucul rasanya. Oh. Rambutnya gini. Caca berita ini. Lho iki jare sapa jare? Lho. Bocil. Iki takon nek aku sapa? Iya sapa? Kowe iki ora dua-duono. Napa? Aku iki artis. Artis Indosiar. Legendaris. Legendaris. Apa apa? Kira. Oh, Mai Rama. Kowe iki ra Romai Rama. Romai Raya iki. Hah? Romai Raya. Raya. Berhenti. Dia lah, boleh. Susi dikeloni. Dikeloni piye? Lah piye? Roma. Yono. Dulu waktu cinta padamu, aku memang suka. Ya. Dulu waktu suka padamu, aku memang suka. Ya. Tas Rianti, tas Niti, tas Manto, tas Tito, tas Yono. Rumah samu. Ini ketoprak bateh apa piye? Keluarga goblok. Keluarga family ketoprak lur kabeh. Panas toh. Oh, ya makan. Ayo kowe. Ayo.
memang sapa? Hartono. Hartono. Pan ora lah. Nomor jeneng Hartoyo. Hartoyo. Mana gede sok? Aku motor bret. Langsung ini. Dicuci motore. Cuci motor. Cuci motor. Hartono. Penting di gone. Pabrik iki. Markas apa? Jaga itu. Pakai apa? Ini pro mau pulang sayang. Dikit. Orang ono. Wah, sini heran. lo ancen lu salen lu. Bilang sasi belas rambut Belas, coba berbocor lu salen. Sejor. Udah sale yo. Nang. Bapak no. BM wis dhewean.
tangan dari mungkin sekali halus lain sangat balapan. Apa saya kau pakai? Loncatku satria kepala kena kalah pikiran. Aku boleh papan kang sebar. Aku nunggu belum papan kene. Oh kelas sih harus mati ning papan ini. Itu ada papan kene. Dan koncoku tambah datang kau gawe nanging sapa ning pengarepmu aku benteng selesai maju salah kiri ngajar ketek kamu mas bodoh
Alah Kang. Alah. Suwe ra tau ketemu pisan kok ora suwe. Suwe ora tau ngene. Ngene ya muga-muga selawase. Iya, Dik. Ayo. Iki wis pirang-pirang taun iki awak dhewe ra ketemu karo para penonton ya, Dik ya. Iki awak dhewe ribon. We are come back. Alah gayamu iki ngomong apa le Kang? Rupamu kaya blekok moncrot ngono. Ngarani wong nek kaya blekok moncrot, rupamu kaya ganteng-ganteng kok dhewe wae. Kowe iki ora ngerti aku to, Kang. Rupaku iki lho, ayo gantenge sak alam donya ora ana sing ngembari. Gantenge iki lho. Delok. Rupaku kaya artis Korea. Lho. Ora artis Korea kaya artis korengen ya iya. Kowe ku aja ngecek lawan aku, ora kenal lawan aku to, Kang. Kang. Kenalan sik nak menawa piyayi karo kene padha lali karo awak dhewe ya ditepangno meneh to. Iya, Kang. Ayo kudu dikenalno. Jenengmu ki sapa, Kang? Sapa ngerti adik-adik sing lagi lahir sing melu nonton iki ya ben kenal. Masa bocah lagi lahir kok ya melu nonton. Lah menawa ibuke lagi nyidam pengen nonton Krida Carita ngono arek. Kakek arek kok arek kowe ya ora arek cangkemmu malah mbok. Cangkem kok mbok ora arek tak bubar. Oh iya. Wong iku jenengku Janimo. Jenengku iki Janimo. Sapa? Janimo. Jeneng kok Janimo. Hulu. Kowe kok iso bareng tak dudono jenengku Janimo kok iso kepengkel-pengkel. Kok iso ngantek kebendut-bendut. Ini iku lho, mbok sing soban dadi wong mbok sing soban ngono lho ya. Lah piye Kang? Aku saking kepenakane mang disubya-subya sing duwe gawe mangan sego jangan bening sambel karo iwak. Wah lho, kok areke pol aku. Lah yo niku mbok aturan. Neng nggone piyayi kene iki kudune sing sopan. Lah sawise ngerti jenengku Janimo, jenengku sapa? Jenengmu sapa? Kowe tak jenengku? Iya. Jenengku iki ora biyen, ora saiki, ora malih, Kang. Sapa? Jenengku iki ya Ajek Janiman. Apa? Janiman. Aku anggur waduk kok mesti kok kepingkel-pingkel, anggur waduk kok mesti kependut-pendut iku lho iya. Wong iku mbok ya direm nak kudu mbok memburi sedelok. Lah piye Kang? Sambele metu. Lha. Wong kok iso. Ngono lho, iki janjane iki ana apa kok ana wong sak mendaki. Iki ngono ana acara walimahan Kang. Acara apa? Acara nikahan Pak Sugiyo iki ndauke anake ya piye ngono Kang, awake dhewe nang kene iki ya seneng ya piye ngono lho. Ya jelas kudune seneng to, Dik. Iki ya hitung-hitung wajah baru Krida Carita, muga-muga nambah seduluran, ya muga-muga kabeh iki ya iso gethok tular, iso seneng, iso syukuran kaya Pak Sugiyo, ya aja lali. Lali apa? Nanggap Krida Carita ngono lho ya.
Mosok ngono do lali krida carita ya tetep ero to Kang. Lho, alamate saka ngendi Jan? Ya saka Desa Ngulakan Kecamatan Jaken Kabupaten ngono arek. Ora terus ki kok iso. Pimpinane sapa iki kira-kira? Pimpinane Bapak Sigit Sumarlan, sarjana hukum saka Desa Sumberjo Ngulakan ngono lho Kang. Regane murah apa larang? Alah Kang. Kowe duwe kucing nganggo ragudi kenentuk kok Kang. Oh, masa iya entuk lho ya. Entuk Kang. Kucing nganggur iki paling ora regane mbok 200 sampai 1 juta lho. Entuk. Masa iya? Entuk. Entuk tenan? Panjere kowe Kang. Oh, alah. Lah nek masalah rego iso dinego to Kang. Iku sing penting seduluran ngakehne kekancan. Ndak ngono ta? Iya. Lah nek nimbali piye carane? Iso wae teko nang gone sekretariat Krida Carita Sumberjo Ngulakan utawa nimbali nang gone nomere iso melayani event apa wae, acara apa wae. Contone Acara nikahan siap, acara sunatan, siap, acara duwe bayi, siap, acara tahlilan. ngawur ae kok tahlilan barang iki lho. Ayo ndang nimbali wae. Lah nomor iki pira nomere? Nomere langsung dihubungi wae yo ana 081 Yo eling jajal aku sing nyebutno. Jajal. 087 Wis cukup. Kowe kok joget ora aturan didelok wong akeh iki lho. Dadi ya tontonan sing iso dadi tontonan. Ngono Kang? Iya. Wis rasa kesuwen Kang. Ayo padha nimbali Krida Carita ya. Ayo yo. Ayo Kang yo. Angkat yo. Ayo yo. Ayo Kang. Angkat bareng-bareng yo. Ayo yo.